khususipun warga Dukuh Geneng nggih. Nyuwun wedalipun sekedap niki kula ajeng ngaturaken nggih hasilipun sedaya mawon sumbangan saking RT kalih RT 3 niku sedaya niku kantukipun 11 juta gang 165.000 nggih 11 juta 565.000 nah. Kanthi kepotong kangge nekake damar wulan iki 8 juta. Sisanipun tasih 2 juta 565.000 niku kangge sedaya konsumsi lan kangge wirawiri sedaya panitia. Nggih. Ngoten mawon nggih, pun jelas sedaya mawon. Nggih, ngoten mawon kula aturaken matur suwun. Muga-muga taun ngajeng saged nanggap sing luwih sae melih nggih. Amin. Monggo sedaya mawon matur suwun Mas. Matur nuwun, monggo. Nggih, mataran to. Puji syukur alhamdulillah kalih RT mawon saged ngempalke dana sampun tenage nggih Mas nggih. Ning sing guri ki rada ora penak. Mugi taun ngajeng saged ngrawuhke sing luwih sae. Berarti aku kurang apik mesti ya. Isih kurang penak neh Mas. Oh awan lah gathuk cocok ngono kuwi aku ya seneng nggih. Wis wengi cek kurangan jane. Niki kok 3 dina 3 bengi aku lak seneng ngene iki. Mboten gojek nggih Bu nggih. Ngaturke penyerah sedaya dumateng sagungipun para rawuh kalajengaken saka parisaka wonten ing dalu punika sembah nuwun kanca-kanca. Niki di live streaming ya Mas ya. Saka Media Tama. Nggih, multimedia ingkang sampun di live streaming lewat YouTube. Niki teng TikTok-e kula nggih wonten @damarwulan Campurasari. Monggo nek badhe mirsani sinden-sinden nika teng TikTok kula nggih sampun kula upload sedaya. TikTokipun @damarwulan Campurasari komplit. Yuk ndereke lenggahipun panjenengan sedaya kalajengaken suka parisuka. Ya coba sadurunge apa ki Mbak Aprilia Kristina Maharani jenggara saking sasana Palenggahan coba cokean sik.